Agus kang dadi bojoku. Thank you.
Artinya ini niki wedale amargi pun jadwal dalu pramila saking menika langen dekso kula tambah kalih Bapak Samuji ngapunten kang kathah bocah-bocah iki ketoke arep nginep kene timbang sesuk kawanen kula tak titip lare-lare niki mengke kersane si pengriki mawon nggih. Jadi timbang sesuk kawanen dipaduni Pak Samuji Pak Warsi to ade awan men ngono lah ya ora wis dinepe ya. Ya tu tanggapan ya wis di inepi ngono ae. Bocah sing dibojo ya kena SMS. Nggih. Monggo. Mas. Halo. Pak Warsi tau ditambel enggak? Dangdun deh, oke. Khususipun pepunden-pepunden deh menika khususipun kepala desa-desa Ngerdani dalah setap-setapipun ing mriki arung budaya pentas wonten mriki kawula izin dados kawula nyuwun pangapunten amargi niki ngregengaken swasana anggenipun kagungan kersa Bapak Samuji nggo bilih anggen kawula matur wonten kalangan desa Ngerdani kawula kecipah nyuwun pangapunten kanthi pangapunten ingkang sakagem-agemipun.